Iki kaya aku mau weruh sing ning manten, saiki wis teko kene. Dalem. Alisi biru kok Krisna ndase. Kulino ngapusi dewa-dewa kowe. Mangga Des. Angger ora klomoh mikir lho. Halo. Ora klomoh mikir. Aku angger niku bal tok nggo iki jan kok digrujuk banyu. Iki ngopol komet. Komet ngopol.
kok dubuk. Komit ngopo? Aku sak Wah, dibai lato-lato. Ayo. Ayo maju meneh, maju. Ya, dadah. Udah siki. Udah sampai aku. Arep mulai. Salam semet. Nggih. Ayo. Ayo. Tidak sama. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya, Met. Alhamdulillah. Awak dhewe ning kene disambut, Nggih. disambut kereta api. Heeh. Tek, aku mak mobil. Awas aja rono lho. Iya. Untumu lho, mak wis rambut ke terapi mak. Lah aku tak ngambil. Kan ning ana Pak Polisi selamat menjaga daerah itu ratan-ratan itu ya Pak. Iya. Saya pinjam peluitnya ya Pak. Ya, Pak Polisi. Pak Polisi, halo. mboten denger apa Bapak? Bapak. Apa ini? Heeh. Dibantu ya, Des. Dibantu. Heeh, saka kene. Pak Polisi tak ganti saking mriki ya Pak. Heeh. Kula nggih peluit ning mergo untung rongos iki. Ayo Pak, dijalanke Pak ayo. Heeh, terus. Ayo jalan. Kowe karepmu lah, Des. Sasamu. Alhamdulillah, desa kene iki acarane opo? Acarane niki peresmian toko Mas Satria. Iya. Ayo, Berikan tepuk tangan J. sih. Nah iya, tepuk tangan. iki oh iya. Ayo, aku kok maca kono kok. Aku ya bemu nek toko Mas iki napa harus beling-beling kok ngono. Lah iya. Aku duwe Mas sing omah. Mas apa? Mas Kumabang ngono. Tua kok. Kowe. Ada di situ tak tahu. Apa benisu kemebul ngono? Oh iya waduh. Lah iya karena kowe benisu kemebul kowe, ngembun. Didongake Met. Nggih. Muga toko Mas apa iki Met? Mas apa? Iki lho dong prapat. Mas Satria. Ayo niki. Didongake muga-muga bukaan iki dadi laris. Heeh. Sing butuh mas-masan iso mlebu rene. Heeh, pokoke ibu-ibu kuwi sing Biasane seneng ngono. blonjo kae, urung-urung kae. Apa wis tuku kok? Muase iso kaya tontonan ngono. Jadi sekali meneh kumpiang. Emas ki iso gawe celengan lho. Kok iso? Ora ngandel. Ora. Nek desa dibutuh duit ana ibu-ibu ngono kae. Apa meneh pas dhewe masa sekolah ngono kae. Biasane kanggo gawe. Butuh duit. Butuh duit mak, kula butuh duit tak dhewe bayar kae mak. Ya aku ki tresno karo kowe tangane karo ngene Karo nyikiting ngene. Aku ya tresno karo kowe ibu kok duwe iki. Kowe makan setruk kowe. Maksudnya dene Mas gitu. Oh, Dene Mas. Di Mas aku kuning kene. Ya wis. Kowe kalau-kalane kowe ada nembung Aku mboke. ora. Sapa? Kowe iki sing nembung aku. Kowe wis dadi make-make. Make-make datane ngene. Ngono. Wis. Ora. Ngene ya. Aku mak ya. Tangane rada ngene. Megane ke sithik. Mak. Ngene. Ya. Mak, Pripun nak? apa to iki? Kok sik wong iki acting. Heeh. Duitku gue gak sekolah hewu mak. Terus pripun? Lah sesuk gak sekolah piye mak? BPC Napa sing ini kumpul pelas? selas mak. Aku di mangane tak tendang lho. Bisa ini ya. Lah piye? Mama iku mboten beda harta. Terus Dadas ora duwe-duwe. Kabeh wis entek nak, wong bapak ya ora kerja. Kawanane mancing ben sore nggawa joran. lagi diomong bapak itu. Awak mungkin bisa ngono lho, Pak. Apa yo bangun? Dia anak durhaka. Iya. Wae ditolake wis entuk burene, Mas. Nggih. Alhamdulillah. Pokoknya sobek Dilalah, juga dilarisi. Heeh. Awak dhewe kok ora bareng karo bos-bos iki. Dan apa niki buasi iki nek niki nganu
Mboten telajak. Berduk niku banyu iki. Ha iya, banyu iki. Monggo sing ngajeng disuntik Pak Dokter Ringgar. Ayo monggo. Rapat. Iki mumpung gratis niki. Nggih. Makin rong dina mati. Heeh, pokoke syaratnya anggar poso ngoten. Nah, mesti. Niku disuduh. Langsung ditutup. Lah, Ayo. Ya wis, saiki dilagokke men. Mumpung ngomong panas-panas kok ngene gerak nonton awak dhewe mrongos kok ngene iki. wetok. Saiki tak gawe meriah sik men. Heeh, dige meriah. Tangannya dilambi boleh nanti ya. Saya tak menyanyikan sebuah lagu. Heeh. Kanggo wong sing adoh-adoh, sing kangen karo ha iki matur suwun apa dalange apa kuwi juga duwe. Anu po. Aku tunggu. Kanggo bocah sing adoh-adoh, sing kangen rono rene sing curi jawab dhewe kerja kok ngene men. Nggih. Dek lungaku ra teges citra aku lagi pingin mikir kerja tak jaluk kowe ojo keloro-loro kira men Sumpahku teleng. Dek tresnaku mong siji koe langit bumi kang dadi saksine ada dua ada lu ning ati ra ono wanita liya